Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'du. Hadratil muhtaram al mukarramun, para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, para habaib, khususipun guru kula panjenenganipun Mbah Ki Mustofa Bakri, ugi putra guru kula panjenenganipun Ibin Mbah Maimun Zubir. Mugi-mugi biayi wau Allah Ta'ala maringi panjang umur, sehat walafiyah. Yang kula hormati panjenenganipun para habaib, khususipun Habib Ahmad bin Zain Al-Attas Habib Abdurrahman bin Syihab Abdurrahman bin Syaiban, lan pinten-pinten yai habaib sing boten saged kula sebutake, salah setunggalipun boten berarti ngurangi hormat kula utawi takdim kula dhateng para sesepuh-sesepuh wau. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun Gus Adib Akram Hasani sak keluarga, dan mugi panjenenganipun Bapak Bupati kita yang kita banggakan, panjenenganipun Bapak Asif Kolbi. Muga-muga Allah Ta'ala maringi kekuatan berhasil anggenipun bangun kota, bangun Kabupaten Pekalongan. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun bapak-bapak instansi pemerintahan, sipil TNI Polri, Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa saperangkatipun, panitia penyelenggara dalam rangka khalipun Sultanul Aulia wal Arifin Sayyidi Syekh Abil Hasan Ali Asyadili radhiyallahu ta'ala anhu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, banget pentingnya wentenipun khol, imma niku khalipun Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, insyaallah ingkang dumawah wenten Robi Utsani, ugi khalipun pinten-pinten aulia, bahkan boten cukup khalipun Sayyid Ahmad Al-Badawi nggih ten Mesir niku nggih wenten Maulud Sayyid Ahmad Al-Badawi. Boten cukup niku tok khalipun Sayyidi Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi, napa malih wenten Jawi niki kaya ulama, kaya aulia sing cukup dadi tuladan kangge kita sedaya. Boten cukup ten ilmune tok niku boten, utawa segi sanesipun, bahkan beliau-beliau menika wau ikut andil besar dalam nasyrul Islam, nasyrul syariah, bahkan sampai dadi pejuang-pejuang ikut andil besar memerdekakan bangsa niki saking mulai belenggu Portugis nganti tekan Londo, nganti tekan Jepang. Wentenipun khol menika wau sayangipun khususiahipun kula piyambak jarang yang mau mencatat, membuat satu buku utawi catatan-catatan sing sak leresipun Kota Pekalongan piyambak niku kiai sing jeduk-jeduk niku kathah sanget. Ananging kelengahan-kelengahan kita
sing kula kuwatirake akibat niku kuwatir mbok bilih mangke kepaten nobor, niku sing kula kuwatirake. Dari sejarah Islam ngantos sejarah kebangsaan, sejarah dunia ilmu pengetahuan, dari dulu ngantos ilmu pengetahuan yang sangat canggih, modern, dan beberapa sejarah-sejarah lain yang paling banyak mengisi adalah tidak terlepas dari peranan para ulama-ulama kita al-mutaqaddimin. Kula hitung saking Jawa mawon ra usah adoh-adoh. Hampir setiap kilometer niku tanah Jawa niku dipageri wali. Mulai Merak Syekh Burhan apa sinten naminipun ten pucuk gunung, ning gununge ya ora gedhe. Lajeng Maulana Hasanuddin Banten, Maulana Mansur Cikaduwen, terus panjenenganipun Maulana Yusuf ten Pekalangan, lajeng benten pantai malih naminipun Pulau Cangkir, gandeng karo daerah Tangerang, sing lempengipun mangke tempat kelahiranipun Mbah Kiai Nawawi Al-Bantani. Terus ditarik wenten Kampung Jawa, Sayyid Muhammad bin Umar Al-Qudsi, Ali bin Abdurrahman Al-Alawi, Abdurrahman bin Alwi Asyatiri, ngantos Habib Husain bin Abu Bakar Al-Aidarus. Dereng ten kotanipun piyambak Sayyidi Syekh Abdurrahman, Sayyidi Syekh Abdurrahim awal mufti wonten Jakarta, Kiai Tohir pinten-pinten malih Kiai kesepuhan ingkang wonten Jakarta, ngantos dugi Syekh Kuro Gunung Jati Semarang Pekalongan Demak, ngantos dugi Gresik, ngantos ujung Banyuwangi, niku wonten kuburanipun Syekh Ibrahim Bauzir. Dados menawi dipun dengok nganggu alamul batiniyah wong ahlil kasfi, kemungkinan niku batas mulai ujung kulon ngantos Banyuwangi niku yatala la'u bin nuril aulia. Mungkin nek didengok niku Pulau Jawa ora katok, sebab gedining cahyane nuri para aulia, para aulia illah ingkang wenten tanah Jawi, mestinya menjadi kebanggaan kita-kita sedaya. Ananging menawi wenten khol menika wau sampun dipun grogoti, sehingga kita jauh dateng para ulama, nek wis adoh karo para ulama, adoh kalian Kanjeng Nabi. Wong sik adoh mlayu karo teko ulama mawon, Allah Ta'ala pun maringi telung perkara, sing siji yarfa'ullah barokat min ma'isyatihi. Adoh karo wali mawon, berkah wis diangkat saking dunia perdagangan ini. Kok ora pertiak pertanian ini, nek perdagangan itu komplek. Hasil tani yo kanggo dagang dan lain sebagainya. Niki diangkat. Lah nek wis muni adoh karo ulama mawon semonten, lah nek adoh karo Kanjeng Nabi terus priye? Niki si adoh karo ulama. Kita mboten saged bayangake. Tapi bagi oknum-oknum manusia ingkang badhe ngancurake dunia Islam khususe,
digrogoti wentenipun khol menika wau, tujuan utamane supaya umat menika wau tebih kalian para ulama, ora ngerti karo para ulama, ora ngerti karo para aulia radhiyallahu ta'ala anhum. Nek wis umat menika wau tebih, ya macem-macem muncule, baru mau Islam bisa dihancurake. Lah niki bahayanipun menten mriki kados mekaten. Saking mekaten, ayo senajan kiai cilikan mbuh kiai wong selawe mbuh wong 50, nek ana desane niku wauliyae utawa yaine, bangkitkan kembali. Wenten hibun khol nek ora bisa kliwonan napa-napa tahlil ba'dal asar ngurip-nguripi tinggalane para kesepuhan-kesepuhan ingkang wenten desane gawe regenge. Gawe guyupe, gawe kompake mbangun malih sing maune mahabbah pun mlepes dadi tumbuh kembali. Nikulah kekuatan dunia Islam yang pokok. Niki diincer, niki kita mboten sadar. Kira-kira wong Islam khususe umat beragama umume ben hancur niku kepripun? Sadar atau tidak? Dan bagaimana pengembangan-pengembangan wentenipun? Sing kira bek pecah belah nang dunia niku, wong Yahudi niku sedulur program loro. Program loro sing siji arane Syiah, sing siji arane Sunni. Sunnine mungguh mriko, senjatane menggunakan Syiah, tujuan utamane napa? Ahlil baiti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wong mauludan ya munine wae Syiah. Panjenengipun napa Jaluddin Ayub al Ayubi niku napa wong Syiah, wong Sunni sing anten awal maulud kabeh diserang ben awake dhewe niku adoh karo ulama, adoh karo ahli baiti Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tudingan-tudingan menika wau. Pokoke tiyang niku ora bakal percaya karo habaib. Tudingane napa? Mesti Syiah. Niku teman. Ben Syiah niku piyambak wonten piyambak. Wis aja melu-melu. Tapi niki dedekke senjata. Kangge ngantem sinten? Para ahli baiti Nabi sallallahu alaihi wasallam mengko nek wis para muhibine ahli baiti Nabi, para ulama muhibine dateng para ulama sumbere khusus yae Tenahdhotil Ulama. Lho niki kudu waspada. Kita-kita menika wae. Kangge membangun supaya kita tidak lupa pejuang-pejuang ingkang wonten Nahdhotil Ulama. Ulama-ulama kita yang ikut andil besar kados pundi supaya kita menika wau mboten lupa dhateng para sesepuh-sesepuh. Mangkanipun wonten khol ten pundi kemawon, kita umat Islam harus ndukung, harus regeng, harus nyengkuyung. Sebab temrikulah membangun kembali mahabbatillah, mahabbah dhateng Allah Ta'ala, cara ciri-cirine wong demen kalian Gusti Allah. Gusti Allah ya demen karo Kanjeng Nabi. Ciri-cirine wong demen karo Kanjeng Nabi, demen marang para sahabate, demen karo para ahlil baite, demen dateng para ulama pewarisipun ulama, demen ing antaris kita al-mukmin akhul mukmin, al-muslim akhul muslim. Niki kekuatan yang luar biasa. Pejuang-pejuang ulama-ulama kita terangake segede. Gelem ngenteni ya ora gelem terserah. Nyong Pak nerangake sejarah sithik. Saderengipun zaman Wali Songo wonten Indonesia,
Neng zaman Sayyidina Ali muncul Bani Umayyah, Bani Abbas. Beberapa peristiwa-peristiwa dan beriku kata sangat sing ahlil baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam diudak-udak, nek perlu dipateni dan lain sebagainya. Demi kepentinganipun nang zaman semonten, ning uknume sing kula ngomongake. Barang ten zaman Bani Abbas nggih semonten ugi. Pengembangan-pengembangan dunia Islam tidak terlepas di samping kericuan-kericuan yang zaman semonten, Indonesia sampun alhamdulillah wakilah abad kedua, wakilah abad ke-1 Islam ulama-ulama pun sampun blebet wonten Indonesia. Diterusake dateng para mutaqaddimin ingkang rumiyin-rumiyin ngantos zaman Wali IX khususipun saderengipun berdirinipun Demak ngantos berdirine Demak. Gelombang dan badai aja dikira mulus, tetap melalui gelombang dan badai, terutama setelah jatuhnya Malaka tahun 1511. Sugengipun Sultan Abdul Fattah sempat mengirimkan pasukanipun, beberapa angkatan lautipun ingkang dipun pimpin dening Adipati Yunus putra mbajengipun Sultan Abdul Fattah. Sing sedo tahun 1520, menawi Sultan Abdul Fattah sedo tahun 1518. Lha niku. Badane sedo Sultan Abdul Fattah digantos Adipati Yunus sing pernah mengirimkan memimpin angkatan lautipun ning nasib sebabipun ombake gede banget sehingga kapalipun boten saged dugi wonten Malaka. Sedangkan tentara Demak kathah sing sami kerem mergo gendene si ombak. Niki wong nom tulung ben weruh. Sebab sak sejarah sak niki wis kathah dipotoli. Mengkul awake dhewe weruh regane para ulama-ulama kita, bagaimana perjuangan-perjuanganipun para panjenenganipun ngantos weruh rekasane para pejuang-pejuang bangsa sing merdekake bangsa niki saking belenggu penjajah lan kebodohan, bukan jari tapi tahu sejarah. Dadi-dadi umat ora kepaten obor, dadi bangsa ya ora kepaten obor. Nek wis kepaten obor ora weruh sejarah, akibate umat utawa bangsa niki paling mudah dikileni, akhire benturan karepe dhewe. Niki bahayane. Mas, tulung niki bahasa aja kegeden, Mas. Engko nek aku menyanyi bahasa gedekno. Aja gleger-gleger bahasa cilik sithik. Lha niki. Pada tahun menika 1511 saderengipun bahwa Malaka niku dadi pusat penyebaran Islam yang luar biasa. Aceh, Pasai dan lain sebagainya sumbernya wonten Malaka, Sultan Mahmud terkenal. Ning duka sebab napa kok sebabipun jatuh? Pada 1511 badane jatuh, tetep Portugis niku sih kuatir. Kuatir apa? Kuatir karo Demak, sebab wis dicium bakal berdiri ning Demak. Wong nom aja ngantuk, tulis niku. Halo niku. Badane sipun sedonipun Sultan Abdul Fattah diterusake peperangan menika wau, Portugis mlebet dhateng Ternate ning dihalau dening panjenenge Sultan Khairun lan Sultan Zainal Abidin ugi kang masipun Syarif Hidayatullah ingkang asma Maulana Babullah bin Imaduddin Abdullah
bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Hussein bin Ahmad Shah Jalal bin Abdullah Uthman Khan bin Amir Abdul Malik bin Alwi Ammal Faqih bin Muhammad Saib Marbat bin Ali Khaliq Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa An-Naqib bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Farwah bin Tilqasim bin Muhammad bin Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Lho kok mrono beb? Ya ibune Imam Ja'far Sadiq putune Sayyidina Abi Bakr Siddiq. Nek ramane Imam Ja'far Sadiq Muhammadil Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain Sibti bin Ali bin Abi Thalib wa bin Fatimah Zahra al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul. Dadi habaib ingkang menten Indonesia. Ugi wali 9 niku mboten terlepas saking turunane Sayyidina Abu Bakr Siddiq, mboten terlepas turunane Sayyidina Ali, mboten turunane mboten lepas seturunane Sayyidah Fatimah, nggih turunane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek ana sing ngonekke Abi Bakr Siddiq kuwi wong padha bae ngonekke awake dhewe, dadi aja kaget. Lha ngoten niki. Niki lho. Dados wau sing diterangaken putranipun guru kula masalah para antarane iman karo ilmu niku gandengan niku ngoten niku karepe. Kula jlentrehake. Maulana Babullah bertahan luar biasa sareane alhamdulillah ten pucuk gunung manjati setengah mati ning sak niki pun sae kendaraan saged dugi mriko ten Ternate. Lajeng boten cukup niku tok Portugis bagaimana carane ngancurake ning jaman panjenengi nang zamane Gilindrawardhana niku nak dereke Prabu Brawijaya berhasil nibaake Brawijaya kelima ngantos lengser wenten gunung napa nipun ingkang saged Solo niku wau. Mboten Semeru, mboten Gunung Lawu. Gunung Lawu wonten mriku. Sultan Abdul Fatah setengah gagal ngadepi Gilindrawardhana. Keranten tasih dereng kegiatan ingkang luar biasa. Mundur malih makane pembangunan Masjid Demak berhenti sementara. Lho niku. Akhire ten zaman semonten Gilindrawardhana dipateni karo Patih Udara. Sing mengangkat dirinya menjadi Brawijaya ke-6. Nikilah Patih Udara niku wau sing ngadake perjanjian kanggo nyerang Demak kalian Portugis. Mangkane Sultan Abdul Fatah segera mengirimkan pasukane wenten Jawa Timur, alhamdulillah berhasil soko-sokone diantawisipun niku sing digawa ten Demak dados masjid soko Masjid Demak. Ingkang ten Jawi. Lah niku. Boten cukup niku tok. Wis kalah ten mriko ngitik-ngitik pejajaran Siliwangi. Ngadake perjanjian kanggo nyerang Demak. Wenten tanda tangane perjanjiane ten Batu Tulis wenten Bogor. Lah niku. Sultan Abdul Fatah ngertos kedadosan ngoten ngirimake Maulana Syarif Hidayatullah sing sih muda kalian Sayyid Fadil. Wenten Banten rumiyin padahal Banten bupatine nalika semonten dereng Islam sing wis Islam mung patihe tok ning sangat simpati sekali ditipun tampi akhire bupati menika wau aslam. Saking berikulah mulai penyerangan kapal-kapal Portugis, alhamdulillah diparingi menang ngantos daerah Sunda Kelapa menika wau diparingi aran Jayakarta utawi Jayakarta saiki dadine Jakarta. Nang VOC dadine Betawi
utawa Batavia wong nyong macane Betawi. Yo ngoten niku. Niku basa lusuh. Tahun 1552 berdiri Banten. Gubernur pertama Banten nggih menika Maulana Hasanuddin. Kranten Syarif Hidayatullah menolak. Syarif Hidayatullah lebih cenderung wenten thariqahipun sehingga ngadakke khalwatan wenten Gunung Sembung utawa Gunung Jati. Pimpinan pemerintahan diserahake putrane. Lha niku. Syarif Hidayatullah seda tahun 1508 ning umure Maulana Hasanuddin mung kacek 2 tahun badane ramane seda nyusul 2 tahun tahun 1570. Islam berkembang luar biasa. Ning hebate kok Maulana Syarif Hidayatullah kok ora gelem nyerang ning pejajaran sisan dituntasake ora. Sebab sih sadar kapak-kapak no brawi napa Siliwangi menika wau isih ana gandengane sedulur karo ibune Maulana Syarif Hidayatullah lan melihat itu bangsa sendiri ora diutik-utik. Syarif Hidayatullah mundur wenten Demak. Lho niku hebatipun sudah sejauh itu orang napa membangun kebangsaan cinta tanah air ingkang dipun contoni dening Maulana Syarif Hidayah. Allah. Ananging boten dangu badane Kesultanan Demak niku dicepeng dening Sultan Trenggono hebatnya luar biasa. Sedone Sultan Trenggono sing mateni niku bocah umur 13 tahun. Sultan Trenggono sedo. Bubar niku malah keker-kekeran dhewe keluargane rebutan waris pingin dadi sing dhuwur kabeh kadek Pangeran Pangiri nganti kali Nyamat dan sanesipun muncul Arya Penangsang. Bagaimana perjuanganipun Kanjeng Sunan Kudus? Ana sebagian Sunan Kudus niku ya gurune Arya Penangsang ora. Sunan Kudus niku kaya Sayyidina Utsman nang zamane ngerti sing arane Marwan bin Hakam ki bakale dedekke fitnah nang dunia Islam dikantongi dhisik dening sahabat Utsman be aja keluyuran nang jaba bahaya. Semonten ugi perjuanganipun jeng Sunan Kudus. Dan kebijakan-kebijakan Kanjeng Sunan Kudus luar biasa. Nyun sewu ngantos sakniki nek ana wong Kudus kena ditakoki, wong Kudus wani nyembelih sapi apa ora? Ora wani. Subhanallah ana-ana mawon godane. Nek ora wonge ot dikirim ring Sukabumi, kampung balik papan. Nek mboten donyane minal ambrukin. Sebab niku sebab nalika perjuangan Kanjeng Sunan Kudus nalika niku mayorite wonten menapa wonten Kudus agamane niku Hindu. Lah sing paling payah niku kados kula-kulana niki umpama nek muni wulan besar Sunan Kudus mesti ngadepi korban ya kebo ya sapi ya wedhus. Keri-keri sapi niku termasuk barang sing dadi mitos sing dimulyakake utawa sing dikramatake. Iki nek tersinggung kok piye? Hebatipun Kanjeng Sunan Kudus batesi soal sapi menika wau ora entuk disembelih. Lho, hebatipun. Apa njur nek ngono ku Kanjeng Sunan Kudus ngaramake sapi? Ora. Apa nek ngono ku Sunan Kudus toleransi yang kebablasan? Ora, belajar karo Kanjeng Sunan Kudus. Hebatipun. Ning badane ngoten hasilnya napa? Weruh kebijakan Kanjeng Sunan Kudus, Pangeran Poncowati langsung Islam, kratone diserahake dening Sunan Kudus. Wijaksanane Kanjeng Sunan Kudus, kraton wau didedekake masjid dadine Menara Kudus. Lha niku. Hebat malih
Pangeran Poncowati kene kowe dadi mantuku, dedekke mantune porapor kowe. Ning nyatane Pangeran Poncowati nurunake duriyah-duriyah minal ulama luar biasa. Lah niku. Niki Kanjeng Sunan Kudus nalika zaman semonten. Sing tesek sugeng Sunan Kudus, Sunan Giri, lajeng Kalijaga. Ngatasi situasi Trenggono sak keluargane niku eker-ekeran pecah belah. Akhire dipilih kalian Kanjeng Sunan Kalijaga, mantune wis slamet dadi Pajang Joko Tingkir. Trimbang niki eker-ekeran terus, nek iki kerajaan ora dadi-dadi, mengko wali hakim kepripun sing dadi ulil amri. Niku pun pikiran jauh para ulama-ulama kita. Niku dampak perpecahan sak njero omah. Lah niku aja sampe niku sik njero omah, tapi dampake mrono-mrono. Lah awake dhewe iki nek bisa ya aja kaya kowe. Niki contoh. Akhirnya memberi kesempatan orang oknum-oknum manusia sing arep goyahake NKRI. Dengan segala cara supaya pecah niku bagaimana? Ingat sejarah itu tadi. Kita harus ingat. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Boro-boro Maulana Syarif Hidayatullah mengambil sikap khitoh mulai temeriku kangge nyelametake Demak maksudnya. Berdiri Banten piyambak menguasai Pantura supaya Portugis ben ora mlebu. Niku hebatipun Maulana Syarif Hidayatullah. Rampung. Alhamdulillah. Ayam tentrem, badane Maulana Yusuf boten wenten muncul VOC. Portugis yo pingin juga rempah-rempah Indonesia, yo VOC sami ugi sami mawon. Lho niku ngoten. Ulama berjuang malih ngantos zaman Pakubuwono Hamengkubuwono kedua. Muncullah Kanjeng Pangeran Diponegoro Sentot Prawiro Dirijo Kyai Mojo Hasanuddin Al Makassari Pangeran Adam napa Sultan Adam enten Banjarmasin Pangeran Syarif Hidayatullah Pangeran Antasari dan tokoh-tokoh pejuang wenten Aceh Cut Nyadin Cut Mutiah Tengku Umar Cek Ditiru dan lain sebagainya muncul wenten Palembang panjenenganipun Abdurrahsyidi Abdurrahman bin Abdus Somad atau Abdus Somad bin Abdurrahman. Ulama-ulama Palembang luar biasa. Muncul wenten Jawi khususipun Mbah Kiai Muhammad Idris Pekalongan, Ki Murtado, Ki Umar Khattab, Ki Abbas, Ki Fadoli, Kiai Khomsaki Nurul Anam dan sebagainya. Saiki mbuh nanti. Kula takoke. Di satu sisi beliau tanggung jawab bagaimana nasrul syariah wa nasrul islam. Yang satu sisi bagaimana melepaskan bangsa ini dari belenggu penjajah dan kebodohan. Beliau-beliau tidak diam sehingga merah putih berkibar tidak terlepas jasa-jasa nipun para ulama dan anak bangsa ini yang ikut memerdekakan. Njur pitakone apa? Saiki dhewe iki ngisi apa ning kemerdekaan iki? Sejauh mana ngisi kemerdekaan ini? Niki pertanyaan kaki kita sedaya. Apa arep gawe rapuh, apa arep memperkokoh, memperkuat? Loh nikilah temrikilah tantangan ingkang luar biasa. Begitu juga kita telah mengisi apa tinggalanipun panjenenganipun Ki Murtado, Ki Umar Khattab, Kiai Khomsa dan para habaib yang lainnya sudah pernah berbuat apa untuk mensiarkan tinggalan-tinggalan para beliau? Apa cukup eker-ekeran pecah belah mawon sing ora ana tungtunge, ora ana tuntase? Beda pilihan pecah, beda klambi pecah. Negara liya wis maju, wis luar biasa, awake piyambake sik neng-nengan mawon. Nganti kapan isin donge karo Kanjeng Nabi keduren bebne isin ning Kanjeng Nabi isin karo Ki Murtado isin karo Ki Umar Khattab isin karo tokoh-tokoh sak piturute isin dan isin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها من الدرجات وتبلغنا مسل الغايات من الخير في الحياة محمد اللهم يا الله اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة وبركة في رزقي وتوبة قبل الموت ورحمة ومغفرة اللهم يا أرحم الراحمين اللهم أرحم الراحمين اقضي حاجاتنا دنياوية وأخروية بين المسلمين بجاه سيدنا محمد خير البرية ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ربنا إنك من الغراسات وما للظلم ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا برما آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم